Ana kethek putih. Metuk karo aku sapa kethek putih? Nek takon karo aku Duta Pancawati aranku Raden Anoman. Raden Anoman ya Bambang Senggana. Sapa ana buta Njilgudru? Wani merwasa Rewanda Pancawati punggawaku. Sing mbawiksa gunung Mangleawan. Jenengku Dikya Jajal Wreka aku. Jajal Wreka. Yo. Agek turu enak-enak kok diganggu diburuki watu, dipentungi digebuki karo kethek-kethek. Aku ora trima. Pokoke waton kethek ning arep dadi mungsuhku, lho putih njaluk pangapura. Nek ana sing ganggu nggonmu turu, ora peduli. Gandeng kowe penggedene tak rampungi babar pisan. Aja ganggu. Ora. Kowe tak rampungi. Manuta tak pangan lek nggo sarapan. Wetengku ngelih, gondangku ngorong. Cacing kepidak obah. Kodhok kepidak mencolot. Nek pancen bisa ngimbangi kridhaku. Siungku tanpa lulus saut dawir kupingmu. Waduh. Waduh. Paduka pukulun Bathara Bayu. Ngendhek nggenku perang kalian kethek putih pun Anoman. Kula dereng kawon. Yen buta urung mati aku ora mundur. Aku ora wedi, aku ora wedi. Cokot tugel kulumu saut dawir kupingmu. Sabar. Jajal Wreka. Inggih, Anoman, kowe kleru. Nek nganti perang siji lan sijine padha wae bau kiwa karo bau tengen. Anoman kalah, kowe sing kelangan. Kowe mati, Anoman sing kelangan. Lho, sabab menapa? Sabab menapa? Iki sedulurmu dhewe. Anoman sedulurmu. Buta Jajal Wreka iki sedulurmu. Wah, kula mboten gadah kadang wujudipun kethek, mboten gadah sederek wujud buta. Dudu tunggal bapa tunggal biyung, nanging sedulur tunggal bayu. Padha dene ndak pundhut putra, kowe lan Anoman, mula sandangamu padha karo Anoman.
Siji, kowe duweni kuku Pancanaka padha karo kethek putih. Loro, nyampingmu Bintulu abang putih kuning ireng. Anoman ya nyampinge Bintulu. Pratandha nek kowe sedulur karo Anoman. Anoman iki kadangmu tunggal bayi. Kowe adi, kowe sing aduh luputku ngapura Anoman. Ngapura Kakang. Sing guyub sing rukun sedulurmu ora ning wujud buta. Besok bakal ketemu cacahe ana 7. Wonten 7, iya. Wujudipun menapa kemawon golek ana besok bakal ketemu. Ulun bali makahyangan dijogo direksa kadang-kadang pomo-pomo yen nganti kleru tukar paduk bakal wurung kasembadan setiamu. Oh, adikku Di Anoman apa reneng kowe bakal dadi duta ning Alengka? Aku titip aji pameling karo kowe. Aji pameling iya, yen kesandung rata kecolok padang sambaten sebuten jenengku Dikya jajal werka tunggal bayi. Kowe tak bantu, kowe tak rewangi Di Anoman. Iki mancine surup srengenge, sing ati-ati adikku Anoman. Petro, Nun, mrene yo. Nggih. Pripun, Gus? Iki repet-repet meh surup srengenge. Wah, nggih, wiwit peteng niki. Monggo ketiga dadi pedhut. Rak ya, Gong. Anggere ketiga keta entut. Pedhut. Pripun? Gandeng kesaputing peteng. Nanging kae kok ana colok padang, Petro. Nun, ana colok padang. Nggih. Kok ana sentir nggih. Kok ana ting kelap-kelip. Oh iso go bakul bakso dudu. Kersane Ndara tak cedhaki ayo. Kadang Riwanda melu karo tak cedhaki kae omahe sapa kae. Sambung dongeng tunggal critane ingkang wonten Guwa Windu.
Gunung Watu lemah gamping sila karang. Ana guwa lompongane Cinandra kaya wiwara tinatah tinaturungga watu gilang. Kelap-kelip sorote padhang rerenggane sawedi lan peni regemeng. Ana wanita setengah yuswa nenggih kang manggon ing ngriku arane Dewi Sayem Praba. Tanpa kanthi tanpa ruwang praptane Sang Anoman ngirit Wadyabala Rewanda lan Palakawan. Tata lenggah sak pejagong rasa gumun lan ngungun atase jroning guwa ana wanita ijen. Apa iki menungsa, setan, apa peri, apa bangsane wewe. Nanging tak kedhepake kok ora ilang. Tandha teka mangkono Sang Anoman mulat marang Dewi Sayem Praba saking pucuk rambut tekan jempol pepodo. Alon wuwuse Sang Anoman. Meh rena semu bang yang aruno katinetrane nganggo rapuh sadaneng kukila meringkan negara saketar niki dung akekidung leru sing wini panca pepeta ing ayamana itu bil kumartik lan kumarenggeng jroning papan padukuanku jebulana peyayi sing rawuh sandhangane apik nanging kok wujude Rewanda werna-werna temen mengko to mengko bala Rewanda kang nyedhak mrene kowe sapa lan saka ngendi bala Rewanda ndak kedhepake ora ilang nek ngono kowe menungsa itu bil
dianggep bangsane apa aku ya menungso. Nuwun sewu, yen menungso tak takon iki papan ngendi lan panjenengan sapa asmane? Wong wadon ijen kok tanpa ana kancane manggon jroning guwa. Iki papan padulunganku jenenge Guwa Windu. Guwa Windu. Iya, aku keng cedhong kowe kene. Jenengku Dewi Sayempraba. Sayempraba. Iya. Paduka sapa Rewanda Seta? Nek takon karo aku jenengku Anoman, ya Bambang Senggana. Kethek sing raine wedhus kae sapa? Aku Kapi Arimendo. Sing raine manuk mawa suwiwi. Aku Cocak Rawun. Kae kethek kok buntute neng dhuwur. Niki dadi buntut, niki irung. Kula dadi kethek, kula wong, nami kula Petruk Kanthong Bolong. Kowe dudu kethek. Sanes. Lah kae mburi dhewe sapa? Ana kethek kok bathuke kaya lapangan. Heeh, nek bocah bal-balan wingi Spanyol karo Italia nang bathukku kene. Juara Eropa. Bathuk kok kaya lapangan nek karo aku jenengku Raden Bagong. Paduka Raden Bagong. Heeh. Raden kok sarunge suwek. Cilaka. Arep menyang ndi Raden Anoman kok njujuk marang panggon aku. Wale-wale apa gandeng iki wancine surup srengenge, peteng. Aku kebingungan siji, aku arep manggon ana papan dedungmu ngaso sawetara. Nunut ngiyup karo kanca-kancaku, besok bubar esuk aku mlaku meneh. Bakal tindak menyang ndi? Marang negara Ngalengka. Itu bil. Perlune apa Raden? Dadi dutane Prabu Ramawijaya marang Ngalengka goleki Dasamuka lan bakal golek Irtian Sinta. Itu bil. Dadi paduka dutane Prabu Ramawijaya. Aduh Gusti kula Raden. Kula nyuwun pangapunten mboten ngertos yen panjenengan dutanipun Prabu Rama. Gusti kula Raden Anoman. Lho kok nganggep Gusti piye? Wale-wale menapa gegulungan kula iki namung Prabu Rama ing Pancawati Ratu ning Rewanda. Yen mekaten monggo kula aturi ngaso sak cekapipun. Iya. Malah kula badhe ngaturaken pasugatan. Lho, anyuga. Inggih. Apa ora sah gawe repot? Mboten menika woh-wohan ingkang manggen wonten Guwa Windu wujud jeruk nanas jambu sak pituritipun kenging kagem jambe salit Raden. Petruk Nun arep diparingi suguhan Petruk. Matur nuwun, nggih matur nuwun nggih. Nggih, ya tak tampa. Monggo Raden lan bala Rewanda dipun kersaken menika woh-wohan Guwa Windu minangka tamba salit lan tandha tresna kula dhateng paduka. Iya Petruk didum Petruk. Nggih. Yo padha dipangan yo ning aja rebutan. Dibrengkes ora, Truk? Ora nganggo brengkes. Oh, nek nganggo brengkesan. Ora, didum bae. Ayo padha dipangan. Ayo dipangan. Yo. Cinarita kutuk marani sunduk rindik sono ginitik. Dewi Sayempraba atur pasugatan woh-wohan jambu, jeruk nanas, dondong, besusu sak piturute. Tinampi dening Balarewanda urmangsang rumagang bareng srakapan tangane. Wau to ora nganti ganti tapak. Sekedhep kali kedhep sampun darwawan sedaya sampeyan nandhang wuta padha sakala. Lho piye iki?
bareng aku mangan woh-wohan kok dadi aku wuta peteng Petruk Pendelengan. Aduh Raden Anoman, kula inggih mboten sumerep menapa-menapa. Peteng sedaya, kula inggih ketingal peteng sedaya. Kowe piye Petruk? Kula nggih mboten weruh Gus. Kabeh mengetok ireng kabeh piye Gong? Aku ya ora weruh, Truk. Aduh kok dadi ngerti kok ngene mau ora mangan aku aduh. Sayem Prabu aku dadi nandhang wut. Ndadekno pangerten Anoman tak jebel basaku. Aku dudu abdine Prabu Rama. Ning katenge Prabu Dasamuka ngalengka diraja. Sambat kaya dadi wong wuta mangsa ngono Anoman. Gus, Ndara Anoman, Kyai kedrawasan kejlomprong mlebu ana pasanganing wuwu. Aku sak kanca dadi wuta. Aduh Kyai, kados pundi Kyai? kula mboten mangan. Dadi kula mboten wuta, mboten kenang pengaruh. Niki panganan diracun nganggo daru beksi. Iya, Monggo cekelan geger kula. Tuntun-tuntunan metu saking guwa. metu saka guwa Mriki gocekan kula mangke kula tak golek dalan. Waduh ora cekelan Truk, brangkang. Wah. Us, apa menyak belek. Mandek riyen. Mandek. Nek mandek ngabani Pak Sentop ngono kuwi. Sing ngambure nabrak ora weruh ora ngabani nganggo sempritan ngono. Kepiye Gong? Golek utak-utak sedepo Truk. Heeh. Terus dekeki kaleng karo duit. Nggon aku rak kerumpiang. Malah dian tukang pijet. Ana apa Kyai? Leh kula mandek niku wonten manuk. Ana manuk nggih. Gedene sak lawung-lawung, suwiwine sak omah Bandung. Ning wulune brondol. Wulune brondol. Nggih. Manuk sapa? Kowe manuk kok brondol wulun? Nek takon karo aku jenengku Garuda Sempati. Garuda Sempati. Iya. Panjenengan Kyai Semar. Lho kok ngerti karo aku? Iya. Lah kok nganti brondol? Ndadekno sumurup Kyai nalika semono aku mabur ning awang-awang krungu wong wedok nangis. Bareng tak cedhaki jebul wong wedok digelandang buta. Ngakune jenenge Dewi Sinta sing gelandang Dasamuka tak teladung awit dudu bojone. Tak cakar, tak teladung. Dheweke nesu nyandak pedang, aku disabet pedang swiwiku nganti sempal balunge. Bareng aku tiba, wuluku dibeduli, Kyai, wuluku dibubuti karo Dasamuka. Enggo seprene ora iso tukul, Kyai, ora iso tukul. Dadi wulumu dibeduli karo Dasamuka. Iya. Ana manuk ora ana wulune. Gong. Ana manuk ora ana wulune. Manuk kuwi ora ana wulune. Rembugan kok macem-macem menggak-menggok iki. Ndara Anoman. Apa Kyai? Bareng bala kethek Petruk Bagong do temandang. Tak jaluk prihatin sak watara.
Nyenyuwun marang Gusti, ayo ndedonga nganggo carane dhewe-dhewe. Muga-muga kewan sing luli Dewi Sinta enggal diparingi waluya, enggal diparingi mari tukul wulune. Mangkono mandi tembunge Kyai Semar madhep mantep marang kiblating Panembah. Bareng lan Riwanda kang padha nandhang wuta. Sakala dadi ana pedhut, ilanging pedhut Garuda Sempati pulih wulune kaya duking sekawit. Aduh matur nuwun Kyai. Wuluku kok dadi tukul dadakan suwe iku bisa kekablak. Kowe mari. Ya aku bisa mari. Ya syukur. Sing nambani dudu aku ning sing nambani sing luwih kuwasa. Nanging dongane panjenengan mandi. Tiba padha-padha. Ya gandeng aku wis ditambani bisa tukul luluku, bisa kekablak mabur. Tak sesuwunake marang Gusti muga-muga sing padha nandhang wuta enggal mari. Garuda Sempati mabur kekablak swiwine sak omah Bandung dipun kebut-kebutaken sak nginggiling bala Riwanda. Lara dadi mari wuta dadi ngerti. Aduh matur nuwun bisa mari. Weruh meneh, weruh. Gedhe panarimaku Kyai Semar. Nggonku nandhang wuta pulih bisa mari. Kula inggih saged mantun Raden Anoman. Kula inggih saged sumerep malih. Petruk kula nggih pun weruh. Bagong piye Bagong? Kula urung weruh dhuwit. Sing dipikir ming dhuwit karo panganan nggih. Ora ana pangan temumpang lambe ning pangan temumpang gawe ngono kuwi. Mbun iso prisa. Iya, nek ngoten sakniki gandeng pun mari. Monggo munggah pucuk gunung. Iya. Anoman kok niba-niba aneh banget Petruk. Nggih. Aku ngunggahi gunung. Lah kok ngerti-ngerti tiba, ngunggahi ora kuat. Piye, Gong? Ndara munggah tiba. Oh, kurang obate. Mula diobat kuat menle munggah rada tahan lama. Munggah gunung padake munggah ngendi? Ketoke kok angker temen iki gunung. Anoman.
Anoman. Ana swara tanpa rupa. Ya, kowe durung ngerti. Aku sing manggon ana gunung iki. Gunung bisa guneman. Iya. Nadyan bisa guneman aku duwe jeneng. Jenengku Maenaka. Maenaka. Iya. Kowe Anoman kethek putih. Ngerti karo aku. Iya, aku ngerti marang kabeh lelakon lan uripmu Anoman. Aku sedulurmu Tunggal Bayu. Tunggal Bayu kang rupane ijo, wujude Maenaka ya manggon ana gunung iki. Nek kowe nganti bala kethek ora kelakon bisa tekan Ngalengka Diraja, kowe wurung prayogane. Kethek kancamu tinggalen ana papanku kene karben mangan woh-wohan. Sebulan, setahun ora bakal entek ora kelakon kaliren. Kowe mangkato ijen bareng karo Punakawan Semar Gareng Petruk kok gembol ana kampuhmu, kok gembol ana jarikmu. Dadi kowe sedulur Tunggal Bayu. Iya, padha karo Buta Dik ya jajak merka. Petruk Nun bareng karo bapakmu mlebu ana kampuhku aku tak munggah gunung. Nggih, nderek mawon. Pak, apa tole? Nderek kalih Ndara Anoman. Pripun Gus mlebu ana kampuhku? Napa sedeng? Iya cukup. Jebul padang temenan. Kula kuwi ya nderek kene mlebu. Teng pundi? Sisih kene nyemplungin. Wah. Jembar kaya hotel Patra iki waduh. Bagong Nun mlebu nggih. Le mlebu kleru dudu dalane. Nun dudu dalane. Dudu dalane kene. Walah, kleru biasa dilebokke mula bingung mula niki. Bala kethek tak tinggal ana pucuk gunung kene. Kene Anoman munggah ana pucuk gunung tak sawatake kowe. Iya. Mangkono Anoman pinanggilan sedulur Tunggal Bayu arane Maenaka. Manggel wonten pucuk gunung dipun sawataken ngungkuli sak dhuwuring banyu segara. Sikra pala kang tumingal acambo samya medali lur tatet wileting godo kanyanggung manguncang niti ladalah pinercaya marang Gustiku Prabu Dasamuka kon njaga banyu njaga segara. Abote ngabek ki wong jaga. Tak tinggal mengko nek len ora tak tinggal, ora ngitung dina, ora ngitung sasi. Selawase kon tunggana papan kene. Ladalah. Mongko ora ana kancane. Nek ngelih kena diampet, ngelak kena diampet. Ning bareng lambeku iki nek ora ngemot lintingan, wah wis
monggo ora ana lintingan, ora ana minuman. Aku mung digawani rong ler iki mau. Rong ler nggo sewengi. Wah, wis. Grundel ora becik awet kebacut saguh. Wah, ngerti kok ngene mau nggawa kaset campur sari. Dadi tembangan jogedan wis genah. Utawa dangdutan ning pinggir segara ora ana sing ngerti. Upama aku ning pinggir segara mengkono wong golek pasir besi. Ora tak penggak luput, tak penggak dadi padu. Wah, piye ya iki? Lho. Ana angin gedhe saka wetan parane. Kejaba angin gedhe kae ana putih-putih memplak kae putihe ngopo ah. Lho kok saya nyedak mrene, saya nyedak ya. Tak gaglage dening aku. Mangkono dik ya wil kathak sini matekti wikramane. Untun dhuwur jeman langit untung ngandhap temancep wonten bumi. Sing putih memplak anoman kontal katut lakune angin dipun seret mlebu ana wetenging buta. Bareng untal putih-putih ora ganjel ning weteng. Ora nyenggol untuku. Lho. Kok dote ngronjal ning weteng iki. Waduh. Ah, apa ya sing tak untal iki mau? Waduh, ketiwasan Petruk. Non, metu. Bagong gareng do metu. Anten apa ta, Gus? Aku cilaka mlebu nang jeron weteng buta. Lho, teng jeron weteng buta? Iya, awit glendang-glendeng krungu suarane. Waduh, cilaka nang jeron weteng gong wis. Duh, iki lar mbabar pirang taun iki nang ngene iki. Lho kok do omong-omongan? Kowe bangsane apa? Aku Duta Pancawati jenengku Anoman. Lho, kongkonane Prabu Rama. Iya aku Anoman. Kowe sapa? Dik ya wil kathak sini aku. Wil kathak sini yo. Lah kok nggawa rombongan? Dora Anoman iki mara mancal yang nggawa rombongan. Petruk pengendang aku penggendare wong wis. Patoang iki. Sapa? Aku Bagong. Aku Petruk Kanthong Bolong. Kelakon mati kaliren nang jeron weteng kowe. Kowe sida mati kaliren. Piye Petruk betah ngelih apa ora? Nek kula betah ning Bagong sing sok mboten telaten ngelih. Piye, Gong? Men, iki tak ngirisi nggon daging. Karo ngirisi nggon ati. Aku nggawa peso truk engko terus disunduki, didadekke sate. Aja wong urung kok. Urung aduh. Ususku arti pedhot atiku arti risi. Gandengen nang jeron weteng. Wektu iki aku ngombe banyu segara mati kebanjiren. Aku ngombe banyu nganti wetengku melembung. Kelakon kebanjiran kowe. Ngati-ati Petruk. Putane ngombe banyu segara. Weh, banjir. Banjir, Gong.
Cekelan niga penekan nggo niga penekan ki. Menek. Waduh, ora mati malah penekan anggon balung iki. Kaya ora mati Anoman, ora mati. Waduh, weteng wis kok ngene kok jebolke ora mati. Ora mati ngombe banyu aku nguntal watu pecah sirahe kowe. Tak untali watu ketiban pecah ndase remuk balunge. Ngati-ati Petruk, butane mangan watu. Watu ana 4 truk tak dol. Ngati-ati Gong, watu Gong. Dus meh ketiban kowe. Dus. Ngopo Gong? Kebeneran iki banjir ana watu gedhe. Ngopo? Kok nguculi kathok. Nguculi kathok ngopo Gong? Gong meneng wae Truk. Ngopo? Wis kok ndodok meneng wae. Gong, Mosok malah bebuang ora kena dingken. oh kurang ajar ora mati malah padha metongkrong padha guyon. Anoman kowe metu Anoman. Ayo metu kowe. Metu cangkemku aku tak mangap. Moh awit ababe bajin. Metu bolongan ning mripat. Aku moh awit mripate ana kotoke. Metu bolongan kuping. Ampun gelem Gus, kuping wonten indho meleke. Metu ngendi? Golek dalan dhewe. Marangga dibyane sang Anoman. Mancal dodo bedah wetenge putung igane. Sirna mari kok layu wil kathak sini. Oh, aduh. Mati Gus, iya aku metu saka wetenge tak pancal putung balunge bedah lambunge jenenge dik ya wil kathak sini. Oh sini tunggale supi. Kok tunggale supi Sing bakul kupat tahu wong wedok ning ngetoprak sing dadi bolok kepruk. saiki Wis tuwa. rombongan ketoprak. Jaman ketoprak sing mubeng-mubeng nih ana ketoprak sing ngegel-egel saiki. Biyen sok kiprah. Sapa? Anake Mbah Mul. Pripun Gus? Golek Irtian Warasinta Petruk. Nggih, monggo digoleki. Iya.
galono galayatan oh takut maringkut-ringkut siung nyomang ringe angisis mijil Prabowo kang mawa wisa ladala ana kethek putih mlebu ana ketaton kalengko diraja iya utusan Pancawati aranku Anoman Anoman utusane Prabu Rama Wijaya nek ngono kowe mungsuhku kowe mungsuhku ana buta cat ngambal lemah ning kok cate ora ketok buta sapa aku buta Seluman Ngalengka Punggawa Seluman yo sing jaga Taman Soko sapa jenengmu Dikya Kala Drumeksa yo utusane Prabu Rama kelakon tak gandhuh dadi panganku waduh waduh aduh Anoman patenono aku Anoman pepes bebayuku aku patenono pripun Gus ajeng mang pateni ora tak pateni sebabe iki buta Seluman upamati mengko urip meneh mati sager urip malih iya piye Gong Kadang nek wong nom ki uripan terus mati sedilit urip meneh. Nek wong tuwa nggih mati kelalen ora subuhan. Ora tak pateni ning tak ajar tak polo kowe. Aja Anoman, aku patenono mati mesti urip meneh. Karepmu piye? Kowe tak luwari ning aku tak takon. Dununge artian sinta ning ndi? Artian sinta ning ndi? Ora wani aku nuduhake aku wedi mundak ditukani karo Prabu Dasamuka. Nah ora akil menuduhke selawase tak ajar, tak rangket men dadi tontonan. Aduh. Goleke keranjang tru. Ngapa? Wadah keranjang nggo tontonan cah cilik-cilik. Bayar 2.000. Ya, culno Anoman tak tuduhi. Ana endi papan? Ana Taman Soko. Taman Soko. Iya, titikane apa? Ana Wite Nagasari. Kejaba Wit Nagasari kono ana kaendan. Pelem Mertanda Jiwa jambu dipunirmala bedane. Godhonge legi, oyode legi, kulite legi, uwahe legi, ingsine legi. Kuwi rerenggan Taman Soko. Nek nganti goro kowe tak ajak ora. Culno aku tak golek urip mangkato aku njaluk ngapura Anoman. Wah.
sorote pandam sumuluk amadange jroning pasareyan ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang Tyahayu manehen kum Gusti kula Waratu Retang Sinta ingkang putra Purendang Trijatha ing derek dhateng Paduka sungkem kula konjuk Waratu Retang Sinta keparingipun kados pundi kula tridhaharan mboten kersa mongko marambah-rambah dasa muka bakal nggodha jejamah kasusilan aja meneh tipek bojo kesenggol kulit tak timpal gawe apa plalah mati Trijatha aku minengku marang kakung aku gemang ladeni marang liyan Trijatha yen mekaten Waratu kula nderek panjenengan benjang yen wonten jaman padhang manggih karahajan kula nderek Paduka temen wanita utama kenging minangka patuladan ing kathah Gusti kula Waratu. Anoman malumpat sampun prating witing naga sari mulat mangan dapat tinggal wanudyayu kuru aking gelung rusak worlan kesmo kang iga-iga kaeksi itu bil Trijatha wonten dawuh aku kok krungu swarane kakung nembang apik temen swarane ndang Trijatha keparingipun coba golek ana swaraning tembang ana endi ana njaba keparing kula padosi iya itu bil ana kethek putih penekan ana wit naga sari sandangane kok kaya manungsa jambule apik temen kethek putih kene kowe mudhun itu bil lah kok lulu temen kowe kethek putih inggih itu bil lah kok bisa guneman kowe bisa guneman iya kula saged rembagan apa duwe jeneng nami kula Anoman inggih Bambang Senggono panjenengan sinten Raden Ayu aku Endang Trijatha atmajane Rama Prabu Wibisana ya Rama Prabu Gunawan inggih kowe kethek saka ngendi kula saking Pancawati utusanipun Prabu Bathara Rama kepareng badhe sowan ngersanipun Gusti kula Ayu Retang Sinta itu bil utusane Prabu Rama inggih ya bagus kene tak kanthi ayo nderek karo aku inggih nderek jenarita Endang Trijatha gandengan tangan lan kethek putih sang Anoman aja tupeh kethek nanging bagus ulese merak ati lelewane milangoni ing semu paneng asmara Endang Trijatha lan Anoman temah nyawiji ora kuat ngengkuh ciptaning asmara jejaka lan prawan temah banyu suci korut dawah ing banyu kontal kabuncanging angin katut ilining banyu samudra
ing tembe mburine babar jabang bayi dadi kethek kang mawangsang dijenengi Raden Tri Gangga. Kene anu Nggih, monggo kula ndek. Ratu menika wanara seta nyandang cara menungsa badhe ngadhet dhateng sapa duka itu belendang Trijata kethek putih kok apik temen apa bisa tata jalma. Nggih, Raden Ayu. Gusti kula Rti Anusinta kula ngaturaken sembah pangabekti.